Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Galih Fitriyantika Sofia saking kelas 12 nomor absen 13. Nuwun para miyarsa ngaturaken pambagian kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan gotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Galih Fitriyantika Sofia wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Lungiding Asmara déning Bima. Buku Panjebar Semangat kaca 23 lan 24. Mugi atur waosan cariyos punika ketampi kanthi reraning panggalih. Sugeng midhangetaken. Penyiar radio El Victor Surabaya. Kang asma Mbak Anita Gustin. Sing kondang Ayu Turgenit. Lagi wae rampung maos asmane para sutresna acara campur sari tombo tresna. Kalajengake muter lagu Lungiding Asmara sing dikumandangake penyanyi kondang Didi Kempot. Geguritane ukara ana lagu mau dak simak kanthi trewaca. Seprene nggonku ngenteni janji. Iki prasetyane ati. Aku tresno mring sliramu bocah ayu. Railing dina lan wektu. Ing ati tansah ra bisa ilang. Saya suwe, saya ra karuan. Nadyan mung tansah angandang. Aku samar yen sliramu ra kelingan. Wong ayu tak anti-anti. Jo pijer semaya wae. Aku tresno karo kowe. Tegane atimu tansah gawe lara iku. Ra prayoga. Aku ora bakal mundur. Aku ora bakal mlayu. Yen durung nyanding sliramu. Ukurane tresno dudu bondo nanging lungiding asmara. Sarampunge Didi Kempot memandangake lagu mau. Pikiranku nglambrang mulandoro napaki lelakon jaman aku isih narayana biyen. Nalika semono aku isih sinau ana pamulangan luhur Universitas Gadjah Mada utawa UGM ing Yogyakarta. Aku njupuk jurusan teknik sipil lan isih lungguh ing semester 4 kanggo ngadepi ujian semester sing ora suwe maneh kababar. Olehku sinau mempeng ana jero kamar. Dumadakan lawang ngarep ing ruang tamu. Ana sing notok saka jaba. Aku enggal manyat saka lungguhku. Mlebu ruang tamu lan mbukake lawang. Sawijining wanita setengah yuswa wis jumeneng ana ngarep lawang. Pasuryane katon semringah. Pakulitane kuning nemu giring. Isih ngatonake yen jamane isih timur biyen. Mujudake wanita sing ayu. Durung riganti dak acarane mlebu. Panjenengane wis ndisiki uluk salam kanthi sumeh. Assalamualaikum. Punapa Pak Sukirman wonten dalem? Oh,
wangsulanku karo ngancani lenggah. Aku tumuli mlebu ngaturi bapak ibu yen digoleki tamu putri sing katon miyayeni lan semana. Bapak ibu miyos kanthi rasa setengah sujono ngaturi pangayu bagyo, ngerti yen bapak ibu katon tido-tido. Tamu mau disiki ngenalake nderek nepangaken kula Bu Hendro saking Semarang. Nami kula Alit Sulastri saking Dusun Limas. Panjenengan rak Pak Sukirman saking Tegalrejo to? Mengkono pangandikane. Bapak rada mlingo. Dene tamune wis ngerti kabeh asma lan asal usule kanthi pratitis. Banjur atur wangsulan. Inggih leres sedaya pangandika panjenengan. Radi kaget, kok panjenengan sampun pirsa sedaya? Inggih, suwan kula mariki pancen gadah niat klarah sederek ingkang sampun dangu mboten nate kepanggih. Sawise diacarani lan dipanggihi bapak ibu, aku bali mlebu kamar maneh nerusake anggonku sinau. Saka kamar dak rungokake anggone padha ngendika sajak gayeng banget. Padha gumujing tlesih tinlesih nalika isih padha sekolah ana HIS, Sekolah Dasar Jaman Londo. Sabanjure ngendika kake urut-urutane para sepuhe dhewe-dhewe nganti gatuk yen satemene tamu mau isih sedulur cedhak. Lan yen ditelusuri bapak ngaturi Mbak Yu. Sesasi sawise ketamon Ibu Hendra saka Semarang mau, kelakon aku nempuh ujian semester lan hasile lulus munggah ana tataran sak dhuwure utawa doktoral. Kanggo ngendhokake kategangan sajroning sinau nempuh ujian semester, aku nglegakake libur dolan menyang Semarang. Ngiras-ngiros niliki kadangku tuwa Mas Suparto. Panjenengane nalika sinau ana Yogyakarta, nderek kos ana daleme ibu. Dadi sepeturon karo aku guru SMA Semarang. Tekaku ana daleme Mas Parto ditampa kaya sedulur lawas sing wis suwe ora ketemu. Lan dipeksa nginep sawetara dina ana daleme ing Lampersari. Ing sawijining sore pinuju langite padang semilak, Mas Parto ngajak mlaku-mlaku golek sore. Satengahe mlaku-mlaku karo nikmati kaendahan kutha Semarang ing wayah sore, sinambi ngobrol ngalor ngidul. Dumadakan Mas Parto saka, "Ayo Dek, dek ajak niliki sedulur Tegalrejo." Lah iya nyumangakake, wangsulanku mung manut wae. Aku pancen ora damang karo dalan ing kutha Semarang. Bareng lakune menggok mlebu dalan cilik. Dak waca jenenge Dalan Gigi Katon Resik. Nomor omahe Katon Cetha 14. Nalika Mas Parto uluk salam, krungu wangsulan saka njero omah. "Monggo." Lan disusul mbukakake lawang. Piyai putri sing kagungan dalem mau ngacarani awak dhewe mlebu kanthi ulat sumadulur lan sumeh. Ing batin aku ngudha rasa, ibu iki rak sing wis tau tindak nang omahku Yogya mbiyen. Mas Parto ora wigah-wigil ngetupros ngendikan gayeng lan gir-giran katos akrab banget. Semono uga Nyonya Mah sing ora liya ya Bu Hendra. Oleh ngendikan
gemrapyak ibarate ora bisa diselani. Anggone ngendika tarik-tarik critakake wiwit kepanggih Pak Hendro Prayitno sing nalika dak sowani kapinujon garwa tentara sing luwih akeh ditinggal tugas nalika jaman revolusi. Sawise ngobrol sawetara suwe Bu Hendro nimbali putrine, "Sri, iki dulure dhewe. Mbok kena lan kene karo diatur unjukan." "Ya, Bu," wangsulane swara kenya saka njero. Perawan sing ayune uleng-ulengan metu saka lawang karo nggawa bagi unjukan. Sabujure Bu Hendro ngenalake putrine sing aran Sri Rahayu. Nalika salaman, atikun ratap sumlengeren. Nyawang endahe widodari. Saka monggo papat sakjerone nerusake obrolan. Oleh kenyawang pasuryane Jeng Sri Rahayu prasasat kedhep Tisma. Sawise dirasa cukup anggone medhayoh, Mas Parto lan aku nyuwun pamit. Ana dalan tumuju Lampersari. Mas Parto nambung, "Priye Jeng Sri Rahayu? Upama dak gatukake karo sliramu apa setuju?" pitakone karo nglirik nunggu reaksiku. "Wah, ya setuju banget. Dasar aku wis wancine duwe pacar." Wangsulanku karo mesem. Aku ndedes maneh kanthi kebak rasa gumun lan kepengin ngerti luwih adoh. Mas Parto kok bisa ngerti yen ana prawan ayu sing pidalem ana gang cilik ing kutha Semarang. Lan maneh ngerti yen isih sedulure dhewe. Mengkono pitakonku. Mas Parto mangsuli karo gumuyu renyah. "Mbak Yumu nalika isih gadis tak nderek kosono daleme Ibu Hendro. Jadi nalika aku macari Mbak Yumu, aku wis kenal lan aku karo Mbak Yumu duwe krentek gatukake Jeng Sri Rahayu karo sliramu." Wong loro gumuyu bareng. Sinambi nerusake laku muleh menyang Lampersari. Diselani leren untuk martabak kanggo ngoleh-ngolehi Mbak Yu Parto. Matur nuwun.